Nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang maha welas lan maha asih sanintyasa langgeng tumedak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula Waradin Sagung dumadi Raharja Rahayu Niskala Satuhu. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kula kurmati, puji syukur kunjuk sahandap pepodo dalem Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kawilujengan dumateng panjenengan sedaya saha kula. Temah ing siang menika hanyarengi dinten Sukra Kasih inggih Jumat Kliwon Surya kaping 3 April warsa 2026 panjenengan sedaya lan kula saged manunggal wonten dalimipun Bapak Harjuna sekalian garwa kanthi widodo kalis sagung ing rubeda. Ngaturi unika bilih ing dinten menika Bapak Harjuna sekalian badhe nglajengaken reroncening tata cara adat anggenipun malakramaken putra pawestri kinasih ingkang nama Rara Pergiwa Jinatukrami Bagus Kancanegara putra kakung Bapak Werkudara sekalian ingkang pidalem wonten ing tlatah Yodipati. Kabarenga kula jejer minangka pambyawara ngaturaken rerencaning tata cara ingkang rinakit rinumpat saha rinumpaka dening para among krida miwah pamengku karsa kados makaten. Tata cara pinurwakan kanthi mijilipun panganten pawestri saking tepas wangi tumuju sasana rinengga. Sasampunipun panganten putri lenggah sinambung praptanipun panganten kakung miwah pangiring saha panggihipun panganten kekalih. Paripurna tata cara panggih kalajengaken sinduran ngantos dumugi kerobongan. Para tamu miwah putri ingkang berbudi dharma, janggeping tata cara nut wewarah dalem ing kraton Surakarta Hardiningrat inggih menika besan mertui. Sasampunipun besan sekalian lenggah jejer wonten ing palenggahan tumuli kalajengaken tata cara pangabekten. Makaten rerencaning tata cara panggih ingkang badhe lumampah kula ingkang piniji minangka pambyawara nyuwun tambahing pangestu murih saged meratitisaken lampahing tata cara satemah gangsar lancar jumbuh kalian ingkang sampun katetepaken sinambi anang hanggerantu samektanipun tata cara para tamu kula dherekaken lenggah kanthi merdu mardikaning panggalih nuwun. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu minuliyang budi, sampun wonten sasmita saking Ibu Juru Sembaga bilih penganten pawestri sampun purna anggenipun ngedi busana pramila daya dayaning arsa kakanthi lenggah ing palenggahan rinengga mijilipun penganten putri pawestri datan siwah kalawan wijiling sekar teja. Tinar buka koroning panti busana anyarenggi ngambar gandaning sekar melati nyawiji kalayan sumunar cahya
cahya ngebeki sasana pawiwahan. Hanenggih menika gandha lan cahyaning penganten pawestri ingkang sampun purna pinulas wandhaning rinengga busana adi. Salirane ketingal ngreng-ngreng mawa prabawa luhur. Eling-eling panganten pawestri wiwit taksih remaja tansah asikep prasaja. Mila datan mokal sinembuh ing sumbaga satemah hamanglingi. Kasustianing Rara Pregiwa datan mantra-mantra titah Madyapada. Prasasat Kadi Widodari ing kaswargan. Hangagem kebayak panjang mawi kresna warni cemeng menika nedahaken meneping cipta rasa budi lan karsa. Anggenipun penganten pawestri hanampi kodrating Gusti datan awatak legan malih. Namung sampun winengku priya ingkang pinesti minangka jatining jatukrami. Siyaga bekti dumateng garwa ingkang minangka panutaning Bale Wisma. Hamimbuhi indahing panganten putri. Krana rinengga busana ingkang sinulam werna kencana. Pating gebyar, pating clorot warsuh lawan cahyaning pandem ing madyaning pasamuan. Minangka palampating minangka pralampita bilih gesangipun badhe tansah nyenyuwun pepajar saking Gusti ingkang Maha Peparing. Murih saged langgeng runtut atut pindha hamintuna wiwit diri pribadi ngantos putra turunipun. Ukel bokor mengkurep kinarukup sekar melati rinunce cakrik kawung. Sepisan kinarya pratandha bilih gesangipun badhe tansah hanjangi wewadining diri lan keluarga. Sampun ngantos kawedar ing liyan nanging tansah dados sengkeraning diri pribadi. Sekar ingkang cakrik kawung ugi nedahaken watak kumawala andhap asor anaraga sabarang tumindak tansah nengenaken tata krama lan tata susila. Laju tindakipun penganten pawestri kakanthi Ibu Wardaya miwah Ibu Warsena. Kawis tingal sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi raharja nir ing sambikala hanyarengi suwukipun ketawang Sekar Teja. Para tamu sinedahan ingkang kinurmatan, duta pametu ing panganten kakung inggih menika Bapa Wardaya miwah Bapa Warsena sampun paring sasmita bilih panganten kakung siaga sowan hanetepi tata cara panggih. Praptanipun panganten kakung sinubagya ing sih kawilujengan. Ladrang wilujeng sampun ngumandheng ing awang-awang. Kapiyarsa ing sasana gati minangka tenggara praptanira penganten kakung binayong dening para pangiring saking wisma palereman kakanthi manjing sasana wisuda. Tindakipun kakanthi sesepuh kakung cacah kalih
Minangka pratandha bilih para kasepuhan badhe tansah siyaga hangampingi dumateng Bagus Kacanegara ingkang nembe palakrami. Murih saged lempeng wonten margining Gusti ing Maha Suci. Temah bagya mulya ing donya prasasat kadi ing kasuragan jati. Mengagem busana arwani cemeng sinulam wenang rukmi, jumbuh kalawan busanipun panganten wanodya. Mrajeknani bilih anggenipun hanya tukrami rara pergiwa, sampun nyawiji lair tumusing ati. Kawimbuhan mengagem kuluk kanigara sinulam benang kencana. Kuluk kanigara minangka pangagemin ratu mratandani Bagus Kacanegara badhe tansah ngupaya dados titah ingkang pinaringan derajat inggil langgong-langgong tataran panembahanipun. Kadhi ginelak tindakipun panganten kakung miwah pangiring kawis tingal sampun dumugi korining panghargyan suin ladrang wilujeng tengara kadeg tindakipun panganten kakung hang rantu tumapak ing tata cara panggih. Para tamu kakung miwah putri ingkang winentu ing Sukarahayu, sampun samapta penganten kekalih badhe tindakaken adat panggih tilaranipun para leluhur. Panggihing risang temanten kairing raras cantuka ing wanci riris. Wus tumeka wahyaning mangsa kala tumapaking kodrat jalma datan bisa indha amung pasrah sumarah ing ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Panduke catur netra risang temanten sarimbit sapandurat samya kumplawe astanya sami balang binalang gantal kang kawastanan gondang kasih kelawan gondang tutur. Gantal ingkang dumadi saking sedah ingkang tinangsulan lawe wenang lamun dinulu siji lumah lan kurepe yen ginigit nunggal rasane mrajanana manunggaling cipta rasa karsa risang temanten sarimbit arsa mangun bebrayan agung. Sigra risang temanten putri hangaras astanipun risang temanten kakung prascenahna dharma bektinipun putri kelawan guru nadi. Mangkono ponangantigan kemprepek wandhanipun kapidak dening risang temanten kakung kuwur-kuwur wandhane mracehnana pecahing wiji adi utawi pecahing pikir. Sigra risang temanten putri amijii samparanipun risang garwa mawi tirta sekar setaman ingkang winadahan bokor kencana ingkang sinebut sekar manca warna. Prajanana dharma bektinipun pawestri kelawan guru nadi saha jejering pawestri kedah saged hanjagi arumipun asma ingkang garwa. Sigra linanteng astanira risang temanten putri dening risang temanten kakung sapandurat wusnya jumeneng hanjejer risang temanten sarimbit gya angadani upacara sinduran. Purna hamijii astaning rara pergiwa kalanting ingkang garwa kajumenengaken wonten sisih kiringipun Bagus Kacanegara.
prasetyanipun penganten kekalih sawusna kinodrat nyawiji bagya mulya badhe tansah dipun lampahi sesarengan bebasan kodrat paring pacoban kekalihipun siaga nyupaya wiradat minangka srana karampunganipun. Paripurna tata cara panggih Bapa Harjuna sekalian nyingkepaken sindur wonten pamidanganipun penganten kekalih. Penganten sarimbit lumampah lon-lonan sarwi nyepeng pancoting sindur. Rama tuwin ibu tutwuri sawingkingipun penganten kekalih. Lekas mekaten minangka pratandha bilih Rama ibu sampun lila legawa ingkang putra uwal saking pamurbaning Ibu Rama gesang mandiring pribadi. Jejekaken saka guruning Bales Wisma ingkang katemben winangun. Sindur ingkang warni abrit sineret petak winangun untu walang. Sayektosipun minangka pepenget dumateng penganten kekalih. Bilih gesang bebrayan prasasat kadi nyabrang samudra ingkang ombakipun santer tur gawat kaliwat. Pramila kedah linambaran santosaning lair lan batos murih saged lulus raharja prapteng gisiking samudra kabagyan kanthi pirantos tansah caket maring Gusti kang murbeng dumadi. Prapteng sasana rinengga Bapa Harjuna handingini lenggah. Ibu Harjuna ngrucat sindur ing pundhakipun penganten kekalih. Tumuli hanetepi taca cara bobot timbang penganten kekalih pinangku ing jengku sisih tengen lan kiring. Minangka tandha bilih wiwit dinten menika putra kekalih sampun winengku sawetahipun dados putra pribadi. Datan wonten ingkang kaemban cindhe lan kaemban siladan. Kekalihipun tinampi kadi putra ingkang linairaken saking guwa garbanipun Ibu Harjuna. Sawetawis sampun karaos timbang samudayanipun tumuli Bapa Harjuna jumeneng saking palenggahan. Hamisuda putra kekalih kanthi metet pamidanganipun Rara Pregiwa sareng kaliyan Bagus Kaca Negara ngantos lenggah jajar sumanding ing sasana Wisudhatama. Mengku teges bilih wiwit titi wanci minangka penganten kekalih sampun sah hanut pranataning adat Jawi minangka jejering palakrami. Keplok. Paripurna tata cara bobot timbang miwah wisudan. Salajengipun Bapa Harjuna tuwin ibu lenggah jajar ing sisih tengenipun panganten kekalih. Inggih karana ing ari punika Bapa Harjuna sekalian katemben mantu kapisan pramila
hangadani tata cara bubak kawah kanthi ngunjuk degan ingkang cinampur mawi genis Jawi ingkang kaprah sinebat rujak degan. Wong kalapa ingkang salebetipun wonten toya suci minangka paralamita jejering pawestri ingkang ngantos dumugi dewasanipun kedah tansah njagi kasucianipun diri langkung-langkung guwa garbanipun. Hawit sayektosipun toya suci kala wau namung wenang binuka dening kakung ingkang kinodrat dening Gusti minangka jatining jatukrami. Mila sasampunipun cinampur gendhis Jawi toya awujud jene kadi jene kawah ingkang nyawiji ing papan panggesanganipun lare nenggih guwa garba kala wau. Sawusnya kawah binuka tumuli babar putra mbajeng saking lajeng wonten sesebatan bapa lan biyu. Degan kaunjukaken Bapa Harjuna 3 sendok tumuli ibu ngunjuk piyambak. Sapurnanipun kalorot dumateng penganten kekalih ing pangajab mugi ingkang putra saged nglintir kautamanipun Ibu Tuwin Rama. Lulus raharja tata cara bubak kawah. Sinambung tata cara krobongan. Salajengipun inggih menika kacar kucur. Panganten pawestri nggelar kacu gembaya. Ewadene penganten kakung ngasta kebo gunakaya ingkang isinipun arta receh saking wilangan alit ngantos ageng piyambak. Wos jene utawi beras kuning, kacang kawak, dele kawak, sarta empon-empon. Sedaya isinipun kebo gunakaya sinuntak tinampi wonten kacu gembaya sakedhik kewala datan wonten ing kecer, wonten ingkang kecer. Mengku pralampita bilih penganten kakung siyaga hanyekapi kebatahanipun Bali Wisma minangka sarana panggesanganipun. Kacu gembaya tumuli dipun bundeli mracih nani bilih penganten putri badhe tansah gemi nastiti ngati-ati anggenipun ngubetaken gunakaya paringipun ingkang garwa murih saged hanyekapi kabetahaning kulawarga temah kekalihipun saged hayem tentrem ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Kawis tinggal penganten kekalih sowan wonten ngarsanipun Rama Ibu. Kacu gembaya saisinipun katitipaken dumateng ingkang Ibu. Lekas minangka pralampita bilih putra kekalih badhe tansah nyuwun tuntunan saha pitedhahipun Rama Ibu murih anggenipun gesang bebrayan saged bagya mulya salaminya. Purna hanetepaking kacu gembaya wonten ngarsanipun ingkang Ibu. Tumuli pengantin kekalih
lenggah malih wonten palenggahan rinengga. Nindakaken tata cara dahar klimah utawi dahar sekul walimah. Winastan dahar klimah krana anggenipun dahar namung sakeplasan kawala. Ewadene sinebat dahar walimah krana kekalihipun nembe nindakaken walimah sinengkakaken sah pranataning adat Jawi minangka palakrami. Ingkang kadahar awujud sekul werni jene pinaringan lelawuhan jangkep saking ngulu wetuning bumi. Kaprah sinebat sekul punar. Minangka tandha raos wujud syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah ingkang sampun paring kacekapaning boga dumateng titahipun. Anggenipun dahar kanthi dulang dinulang mengku pralampita setunggal lan setunggalipun badhe tansah hanya kapi kabagian lair lan batos sadangipun. Lelayaran ing samudraning bebrayan agung menika bagya mulyaning panggesangan badhe tansah dipun lampahi sesarengan ing salaminipun. Sasampunipun dahar klimah tumundi ngunjuk tirta wening. Ingkang kaunjuk namung cekap tirta wening. Sepisan minangka pepenget saking para luhur supados gesangipun penganten linambaran watak kaparasajan anggenipun gayuh kamulyan kanthi prasaja kawala murih rejeki ingkang tinampi hamberkahi. Angka kalih minangka wewarah murih sedaya kodrat lan lelampahan sageta tinampi kanthi weninging cipta rasa budi miwah kersanipun. Para tamu kakung miwah putri ingkang luhuring budi. Sampun paripurna tata cara adat kerobongan kanthi rahayu tanpa ridu. Hanya rengi suwipun ladrang Sriwidodo. Tanggap ing sasmita Bapa Arjuna sekalian laju tindak tumuju Wisma Palerman methukaken Bapa Werkudara tuwin ibu. Kekanthi mertui panganten sarimbit. Kawis tingal tindakipun besan sekalian kadi lumembak ing tirta kencana. Saking Wisma Palerman Bapa Jati Kusuma hamertui dumateng ingkang putra senajan sayektosipun sambung pitados lair lan batos bilih ingkang putra badhe pinahargya kanthi samudaya. Namung ngengeti agenging raos tresna mila rumaos datan marem ing galih lamun dereng nyarirani pribadi paring jurung pangestu dumateng putra. Daya-daya Bapa Arjuna sekalian jumeneng marapegi rawuhipun kadang besan. Ing sangajenging kori gapyuk sami ajawat asta sinawong eseming wardaya sumringahing wadana. Mratandani bilih sesepuh kekalih sampun gemblenging raos anggenipun mangun bebesanan temah dados setunggaling kulawarga
ingkang kukuh santosa nyengkuyung panggesanganipun putra kekalih. Tumuli Bapa Arjuna sekalian kadherekaken lenggah ing sisih keringipun penganten kekalih. Bapa Arjuna sekalian lenggah malih wonten ing palenggahan saawit sigra lumengser duta pametu ing besan sekalian. Rama Ibu kang luhuring budi ingkang ngukir jiwa lan raga kang agung pangorbanane asung pitutul luhur Rahayu ning putra lulus kangge nayu sadaya ribet rubeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pastesi kati sinendal raos enggalih panyungkeming kang putra sajuga tumetes deres was pane tan kuwa jroning kalbu gondo ondo raos enggalih alon ngandikan nira doha ger putraku sun tampa panyung kemira muga-muga antuk berkahing yang witi
nggone jejo dawan. Para sepuh sesepuh ingkang binektenan, para tamu kakung miwah putri ingkang minulya, panggihing penganten kekalih wiwit purwa madya ngantos dumugi ning wasana sampun lumampah kanthi slamet tanpa ribet. Widodha nir ing sambikala kanthi ngumandhanging ladrang gleyong saha jengkaripun pamangku gati penganten sarimbit mewah besan sekalian. Minangka tengara tata cara sampun ndungkap paripurna. Sepisan malih lumantar kula Bapak Arjuna tuwin Ibu Manuhara ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Karana para tamu sampun kersa hangestreni tata cara menika ngantos dumugi paripurna. Mugi-mugi sedaya kesaenanipun para tamu Gusti paring leliru arupi kanugrahan ingkang saklangkung ageng. Bapak Arjuna tuwin Ibu miwah sedaya panawung krida rumaosi bilih anggenipun nampi rawuhipun para tamu kathah kekiranganipun. Lumantar kula nyuwun pangaksama salajengipun nderekaken wilujeng konduripun para tamu sedaya. Mugi tindak panjenengan ngantos dumugi dalem suwang-suwang tansih manggih widodha kalis sagung rubeda. Kembal manunggal kalian sedaya kulawarga kanthi bagya mulya. Kula ingkang piniji minangka pambiwara nglenggana klathah kentuning atur miwah kiranging subasita. Pramila saking menika nyuwun lumunturing jala nidhi pakaksami ing wusana matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keplok malih ya. Menika sajaipun wekdalipun sampun telas ya. Sepinten menit ya? Jam sekawan nggih sampun nggih? Jam sekawan nggih. Oh, luwih 20 menit. Anu nggih, sampun cekap? Nggih. Evaluasinipun bijing kemawon nggih? Ngaten. Namung ngaten kemawon. Menika kala wau sak sampunipun dipun cakaken kadidene teks ingkang dipun serat saking permadani ngaten kemawon nggih. Menawi dipun cakaken saestu nika jebul wekdalipun kedangon. Menika wonten badhe setunggal jam nggih. Monggo panyuwunipun bebrayan menika kinten-kinten nggih namung sedasa ngantos 11 menit nika sampun rampung. Pramila saking menika menapa ingkang kula aturaken panjenengan menika basa ingkang jangkep. Mangke saged dipun itang piyambak PR ya, PR mangke dipun pambuka upaminipun pinten menit. Sedaya dipun gunggung namung gangsal 11 menit paling kathah. Awit durasinipun wekdalipun kinten-kinten menika sak cekapipun juru pamundhut gambar. Nek kira barang gantal menika dipun padosaken tembung ingkang langkung cekak pamanipun. Awit namung wekdalipun sepundi? 1 2 3. Niku watawis setengah menit kemawon jenengan padosipun ingkang nggih kedah nyambung kalian menika.
Ampun anggenipun munggil menika napa nggih kalimat terbuka dereng titik sampun dipun bunggel. Kados kelawan nggih evaluasinipun mangke sanes sedal kemawon nggih. Nggih, matur nuwun. Yektosipun kula gadah catatan-catatan ingkang perlu panjenengan pigatosaken. Namung rening sanes sedal kula menika mangke dintenipun tasih pinten nggih? Lumayan nggih. Bijing napa nika? Sekar gending ya, sekar gending. Nak sekar gending kalau wau dus pundi sampun cocok mboten ya? Wonten ingkang randat nggih. Wonten ingkang randat. Nah, nggih mangke menawi saestu ingkang nyetel panjenengan piyambak. Plek ngaten. Bisipun mboten pados wonten YouTube rumiyin utawi ngenteni wer-wer. Wer-wer. Saking kula namung ngestakaken guyubing rembag sinaosa menika kula kepengin sanget badhe ngaturaken evaluasi nek sanes wekdal kemawon. Pramila saking menika kula minangka ingkang ngaturaken sesrepan kapanatacaran ugi nglenggana taksih kathah tuna dunggaping ngatur kitaling rembag sekirang trap silaning lampah. Saking sedaya kikeran kala wau amung saged matur lontong janur lawang gedhe alun-alun. Lontong janur menika kupat, lawang gedhe alun-alun menika gapura. Karena kathah lepat kula nyuwun pangapura. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nuraga sowan ingsun atur kula pan sayektos katur dipun tutur siswa ingkang nampi ngelmi puput pepet sampun rampung rasane pan pamit mawon. Rama Dwija kepareng matur bilih para kadang siswa sampun rampung anggenipun nampi sesrepan. Nggih, rening panjenengan kala wau mawi lumantar nembang. Tembangipun napa kala wau? Gembuh. Sae napa sae? Sae. Nggih. Kula mangsuli mawi tembang gambuh. Nun inggih murid ingsun hatur tutur sakeh kang kaatur ditampa rasa resep ing penggalih pundinan saking tutur
rakumana jroning batos. Saged pinungkasan mawi manungku puja kanthi ageng pangajap muga lampah panjenengan kundur tumuju wonten dalanipun sowang-sowang tansah tebih saking sakara-kara. Monggo wekdal kula aturaken. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Sih tentrem rahayu nugroho. Welasaning Gusti ingkang Maha Welas, Maha Asih, senantiasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula Waradin Sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu sangya para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja mangastungkara manganjali mring ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci mrih saluwiring gati ing ri pakembalan puniki pinanggih pinuji manggih basuki. Para kadang kula aturaken jumeneng. Para kadang semonggo samya manungku puja wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Nasa. Jumbuh kalian kapitadosan soang-soang manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna sugeng kondur.